Kanthi paripurnanipun tokoh wayang ingkang sampun dipun aturaken dumateng Ki Dalang Yusuf Ansor wonten ing wekdal menika pratandha babaring ringgit purwa wonten ing wekdal menika dipun awiti. Pramila saking menika kula ingkang ngaturaken wiwit para madya ngantos dumugi wasana estu kathah atur ingkang kirang meranani pramila nyuwun agung pangapunten. Saking menika salajengipun kita aturaken ngantos paripurna dumateng asanipun Ki Dalang Yusuf Ansor dalasan sedaya paraga ingkang ngaye jejiban supados ing samangke mbabar ringgit purwa sedalu nantas kanthi lampahan wahyu Makutha Rama. Saking menika kathah atur ingkang kirang merani nyuwun agung pangapunten sumangga sareng-sareng kita pungkasi kanthi hangesti waosan tahmid kita dherekaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Tukun Napa
sasongko kemenyar mangreng dorong ning puri mangken tanpa sireng alep kang omah emas emas alep kang omah emas emas ngurup ning langit Selangenirani sang Narapati Narada simpe budaya tinon lampahira alon Awit kena mastu Purama Sidhem Aum awit kena mastu Purama Sidhem silat merih dewang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinawung langening mlebes tumaksil stantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tetulo-tulat merih labdeng parabdya mini sudang upama prameniskara gonggo-gonggo trigangga durga mendhak kala sirna pinarti tameng lalata mangya teka pusana haning gebita tau renggeng perlambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwahing kata Segebyara dumadi ning wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sari rohang rasa wani wuruhing dewi rasa rumangsang rumangsani pindhane kadya jalma kang wilukaca jarweh wis rinakup jaing carita le becik wis kagelaring madyaning pakliran yaiku sejatine amirsane pagelaran inggih Purwa Surya Candra darung yang katika wis nurba gadrateng awasa sahari ratri angin dari bawana perwateking duk sina gilir kewanti temah dadi wetanganing dina sasi windu kang sarta abad Tetung kulantang kartu mangkarto ya sinarambun toya japating kerembyah dadu padanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang buron toya dadi beran antan pocalan padang tawangan sinari sang Hyang Wernawi kang arep sumurbani jagat mungging jagat wit tanduk mungup-mungup mungging kalenganmu kerabang merngangah lamun kaheksi ayahan dilat-dilato bumi saya dangu sumurup sang Hyang Arka kados meblak kanan kiring abagesmu jenar kapurbawan sinaring sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucuking gunung kini mulan gendanu kasiliring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu seleng kawula tasih dene larasa ngupaya buku karep Tegal Sawahe anglur silur tan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawenana pirembagan Samurwangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil wis katon mela sinari jagat dunung ingkang kiblat papat lur kidul tan kulon sinari jagat kang samya Bunyadara boten jerbet kekuwung parandiri datan wonten ing tengah madani kekuwing praja negari Ngastina ya negari Liman Benawi ya Gajahaya ya negari Kuru Janggala
apan cara kinari pambukaning kandha sakratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi tenampi ombang samudra binang langut kang tanpa wagut pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sameneh kineping jurang cara kinepung sirung kinarya susing peksi lawet nang sarang burung wenten ugi pasisiran dari sasana jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang itri rowe-rowe ron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah tinatur tangkar temangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang bening tirtane irine kang pinara-para pelayune kang tinampi wadhuk binentung-bentung kinarya ngileni sawah miyang pategalaning Sang Narakisma mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela sada tinanderan kang mrakabi pandya Badari Sabdar Pasabinan Yayah Rukmisara kang pinangku Platiwi. Oh. Pategalan rinengga palwijing kang rembuyu godhongane. Ambeyek wae nganti kaya manglung wit-witane. Pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kang paweki sarasaning diri. Ingon raja kaya tewen sansang rembug lamun sangat daring manggunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datan arcane kandhang anggo nanjing palang lapet tebih saking tindak Durjana Cuti samyang sayek saka katya karya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina wana gungi bangi gundung anggung rineksa mrih lestari arun tumurun terah tumrah sadaya dadi hurek-hurek kaning lingkungan langkung-langkung lamun to tinalti sampun samya samet mring sesanggeman sapen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodanane mumarsinamadan daya dinayan sawijijis mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang satemambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi mancik mring jaman kencana panjang munjeng pasir pawukir jinawi kemari pakarta tata-tata raharja dasar negara kang gedhe bare padhang jagate dhuwur kungsi turtada kuncarane turta kasesiring Mancapraja lah sinenta wau ing ngasta pusarang adil bangsa negari Ngastina wasana pernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa Buta Praceka dewa pisik pendhita warap lamun alit derwangan sejuluk nenggih Sang Rata Prabu Duryudana ya Sang Rata Prabu Suyudana ya Sang Rata Prabu Jaza Pitana ya Sang Kurawendra ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Tripamangsah ya ana jejuluk Sang Prabu Gandariza Sang Notar Selenggang Madaring Dampar Kecana datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara kowe rangi jawantah pramila lenggahira Sang Nata persasat Jawata kairing widodara widodari dewa dewi surana myang surani lasinten kemareng caket denira mangarsa mung Sang Nindya mantri pangreksa muka pidaleming plasa jenar nggih Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Bambang Trigantalpati datan kantun Sang Tapa Brawan Durna pamungkasing Pasiban Satring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma dadi pratandha bilih Sang Nata Resem daring sabda pandika ing dereng kawedharing lisan
Sritinon neng mase wakan busana maneka warna Puspiteng udana miyang manjrah sarwa rukma aranggeng manik Naramata Obro prabanya kang sumirat kenyaring reca laliwaran ler ki laci siring cadet wimbo kekanda mrek ingin kati upeng maruta kati upeng maruta manda separan kang mangambara ngas Iwang Sukmana mangadili nuwi ana sasmintaning senjakan wasisane Bathara tur mangke paman Patih Harya Sengguni ayo ndadekake kaget pakendhara si paman Patih sering sen piji wonten kajengan manira paman Patih Harya Suman kawula ana ninggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prating Delahan Gusti kula njeng sinuwun anak Prabu Duryudana inggih anak Prabu Jaka Pitana kepareng paduka miji dhateng pisanipun ingkang paman ing Plasa Jenar ing jawi sanget kuwatosing manah Pindaran Salamba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nggih nanging sareng kula majeng anggen kula sowan wonten ngarsa paduka manahipun kang paman tebih saking raos kemarasan kemareng kula nyadong dawuh
nganglungaken jangga saha nilingaken karana mastuti sabda tama dawuh pangandika Paduka anak Prabu Duryudana kawula ana ninggih Paman Patih Arya Sengguni ya marmane sering ingsun biji minangka dadi badal wakil ingsun mula kang sangka iku Pranata tata rakite kaprajan negara Ngastina aturna mring panjenengan ingsun samendhang aja kanthi karempin Paman Patih Arya Sengguni menawi pandukan dangu batata rakite kaprajan tartentu sadedatan badhe anguci wani para kawula samya sanjak seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina nggih mandhapipun dumateng sang ya para abdi prajuritan ingkang boten kendhat nggih nyetan sagladen olah kridaning kaperang sawanci-wanci praja paduka katempuh nyang parang muka tartentu boten badhe anggepok kuncanipun Gusti kula angger anak Prabu Jaka Pitana cekap semanten aturipun keng paman remuk kasawurna putung semangga kabandhemna kawula ana ninggih ya jagat pangestu kula Paman Sengguni gawe bombong aturmu teka jangkep kang dadi aturira marem tias ingsun ora lewat pakaryan kang utama tindakna selawase urip Paman Sengguni menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak samunipun wareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk nggih kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Paman Sengguni sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu nuwun mangke Bapa Durna Bapa Penemban Durna ing saka lima Bapa Kumbayana rajan kang putra ngaturaken pambagya raja kasugengan rawuh padha wonten negari Ngastina Bapa Penemban Durna lole kentas waru gembal manyar-manyar dok neng dungkul wana alas dadi wana oh kula midhanget suara tek-tek menika kula rumangsa dipun jeluki nggih persasan manah kula menika kaya ana arep sing dombengi ngoten iki ngono nggih anak Prabu Jaka Pitana Pambagya Raja sampun ingkang bapa tampi sowan kula mboten manggilangan setunggal punapa. Salam taklimipun kang bapa mugia manjing wonten ngarsa paduka. Kula tampi cancang pujang mendi dumawe wijang karo keting wardoyo. Mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Paman Durna. Kula naknan sampun mboten kirang sekecong kere sowan kula. Kartomarma padha tatanan barisane para wadyabala kadang-kadang para sata Kurawa jeneng ati kang padha saur manuk. Jeneng ingsun Nedyam Brahma. Soam babarake wigatining pasewakan Kartomarma. Nduk niki diwaji sampeyan kula. Pengayoman kula teng Madupada Prateng Delahan. Gusti kula Sang Nata Kanjeng Koko Prabu Duryudana sinuwun Prabu Jaka Pitana. Menawa inggih sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala namung dereng lan sak sampunipun kemarang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng sinuwun. Yo siadi atur bekti ngersaripun Kakang Pangestu ingsun wae tampanono sampun sanget anggen kula pundi prayogaan pun mengadeg sampun mboten kirang sekeca sinuwun nun iki nun mangke Paman sasampunipun sami satata anggenipun lenggah kula aturi amrayogaken tuwin sedaya lepat Hyageng Pangaksami karana mesti kewala dadosaken kejot gurawalan manahipun Sang Para Wini Sepuh pramila nyuwun kalodhangan sak mangke kula badhe mbabaraken wigatining pasewakan. Monggo kersanggen paduka badhe paring sabda pangandika nggih tartentu ingkang Paman arsa mabukuh susilastawa kawula ana ninggih tansah marang pamoring sukma sinuk semaya winahya ing sepi sine menteleng ing kalbu pambukaning marana saking liyap-layap pengen lo yo
Indo pecating sumpena sumusuping rasa jati saestu anggen kula ngrawakaken sang ya para pinisepuh kula namung badhe tetarosan saha kula badhe nyuwun dawuh pangandikanipun Paman Kumbayana kajena ingkang badhe kula aturaken mriku ngembet dhateng karajaning para Janegari Ngastina datan kantun Kang Putra anggen kula madheng Nalendra amengku bawa laksana kan Nalendran Bawa Durna kula wonten maring adhawu nggih Bloko Suta kula badhe matur. Sabtu ari kapengker kula nampi sasmita saking kersanipun para Jawata. Dumeling tanpa wujud wonten talinganipun ingkang putra pun Jaka Witana. Wawisi ing dewa paring dawuh. Bilih kula badhe kuncara anjayeng bawana menawi kula saged ngregem gegayuhan kang winastan pepagem inggih Wahyu Makutha Rama. Bawa Durna kula nyuwun dawuh sejatosipun Wahyu Makutha Rama menika werdinipun menapa lan sak mangke kedah kados pundi anggen kula miwiti arsa anggayuh tumurun kanugrahan menika Bapa Prawan Durna oleh lali astaka swala sila pertapa sumarante hawala gamana kula kaprit kantil bututing selikur nak nggih nggih sejatosipun kula sampun badhe matur bab perkawis kanugrahan menika. Paring dawuh kados pundi? Kula menika ajrih nggih badhe matur bab perkawis kanugrahan menika ajrih. Karena kula ajrih nampi dukanipun anak Prabu Jaka Pitana. Mugi dados ngamuningan. Sejati mboten namung ta duka ingkang pikantuk sasmita saking kersanipun para Jawata malah kepara ingkang paman Sukalima ugi nampi dawuhing dewa. Bilih samangke para sata Kurawa taminipun paduka anak Prabu Jaka Pitana kedang gayuh tumurun kanugrahan inggih pepagem Makutha Rama. Malah kaleresan kepasang Yujeng Katujenginu jernyata sampun gambuh raosipun antawisipun pujangga kaliyan Nalendra. Mestike mawon mekaten. Lajeng wonten pundi tumurun kanugrahan? Mugi dados ngawuningan nggih mitra sasmitaning dewe ingkang sampun kula tampi. Kanugrahan Wahyu Makutha Rama inggih pepagem Makutha Rama menika miturut sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi badhe tumedhak dawah wonten ing sak lengkeng inggih sak areng-arenge ngarga Kutha Runggu wonten mriku wonten wujuding pertapan inggih ingkang pinastan pertapan Kutha Runggu wondene penditanipun Sang Tapa Begawan Kesawasidi menawi boten kleru. Oh iki. Nek boten kleru Kesawasidi nek boten nggih Kasiden mbok menawi. Ora engko sik Kakang Durna. Pripun dijuni? Sampeyan nampa sasmita ki rak ya kudune ngendikane dewa menika cetha. Lah cetha menika antawisipun Kesawasidi menapa Kasiden menika lho. Oh inggih iki. Lajeng dewa ngendika pripun malih? Ngendikaning dewa ugi anak Prabu Jaka Pitana kedang nglebur tapak asta swita ngersanipun Sang Kesawasidi nggih Sang Kasiden wonten ing pertapan Kutha Runggu. Nanging nyuwun mapunten nggih. Kula menawi badhe ngrembak babagan perkawis anggenipun badhe nglebur tapak asta menika tartentu mboten badhe kangelan, mboten badhe kawratan. Nggih. Nanging ingkang badhe kula rembak. Mbok bilih ingkang paman dipun parakaken matur. Mbok bilih pamrayoga. Tuwin atur kula menika samangke badhe paduka dahar. Nyuwun mangapunten, nyuwun apunten. Kula aturi mawas dhateng kauntanipun Kesawasidi nggih Kasiden menika. Kasiden menika anggenipun ngedeke pertapan wonten sak ereng-erenge ngarega Kutha Runggu. Kamangka nyuwun mapunten. Arga Kutha Runggu menika rak kebawat keperintah wewengkon negari Ngastina to nggih. Nggih. Mesti kemawon mekaten. Sampun katata wonten ing sertifikat negari Ngastina inggih ingkang kalebet wewengkon negari Ngastina menika inggih kalebet arga Kutha Runggu inggih sakmenika ingkang dipun damel dipun deki pertapan kalipun Kasiden. Lah nyuwun mapunten menapa wonten jamak limrahipun ing atasipun Kesawasidi menika namung mara daya. Lah kok sing didayai malah kudu nglebur tapak asta malah kudu swita wonten kersanipun dayae. Menika rak mboten pantes menika dustun. Ing atasipun paduka menika Nalendra. Ing atasipun paduka menika Nalendra kagungan Bawa Laksana Twin kagungan Purba Wasesa kagungan wewenang tumraping
Arga Kutha Runggu inggih pertapanipun Begawan Kesawasidi. Nanging kenging menapa sakmangke kedah suwita ngersanipun Sang Kesawasidi. Lah menika ingkang badhe kula rembag sepisan menika. Lajeng ingkang angka kalih, Ger. Ingkang angka kalih. Menawi badhe gayuh tumurun ing Wahyu Makutha Rama menika. Nyuwun pangapunten. Ngastina wis ora butuh kanugrahan. Mekaten. Anu nggih. Liripun menapa Ngastina sampun boten betaken kanugrahan. Awit nyuwun pangapunten, kanugrahan menika ratundanipun kamulyan to, Ger. Nggih. Kurange apa to, Ger? Nyuwun pangapunten kirangipun menapa? Anggenipun paduka madeng Nalendra wonten para Garing Ngastina menika sampun blegedu brewu tumpuk bondo bandu brana picis tumpuk matumpu-tumpu matikel-tikel. Ning atase wis duwe kamulyan kok isih arep gayuh kamulyan. Menika menawi dipun pirsani dening para kamulodase menika sinengguh Ratu Ngastina menika wong lanang sing ora iso bersyukur. Mekaten. Nggih. Ning atasipun sampun pikantuk kamulyan derajat pangkat kalungguhan Nalendra wonten Garing Ngastina menika brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Kamangka paduka menika sugih bondo inggih sugih bandu sugih bondo menika tegese numpuk brana picis sugih bandu menika Nalendra ing Abebaya Raja. Bebasan paduka menika wenang nepak mbun-bunanipun Nalendra bengkanani. Nggih. Kenging menapa? Mus tanpa guna. Ibaratipun bakso nantang mangkok. Menawi badhe gayuh tumuring Wahyu Makutha Rama menika mboten sah, mboten sah. Malah sak menika ingkang kedah kula rembag menawi paduka nyuwun iga pertikelipun ingkang Maman pun Kumbayana mboten sah gayuh Wahyu Makutha Rama. Malah samangke yen dipun gayuh menika kados pundi serananipun Sang Kesawasidi saged kesah saking pertapan Kutha Runggu. Awit menapa? Pertapan Kutha Runggu menika kebawat keperintah Negari Ngastina. Lah ana kebawat keperintah Negara Ngastina lah kok ora njaluk dipalilah ngersane sing kagungan wilayah, ora njaluk dipalilah ngersane sing duwe wilayah menika lho. Menika kedah dipun taliti Ger menika Ger. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga Nalendra mbok marwa sing sang katrika katriku mulung mangrempak ing wadya Karda kurare kagire-gire Sekep cara katariku lek ngono to wau. Tidhemat daring panengkilan Negari Ngastina. Leget datanmu badatanmu sik nganti kaya pratima golek kencana nggih Sang Prabu Duryudana Sang Jaka Witana. Sareng midhanget menawi dados dawuh pangandikanipun Pandhita saka Lima Sang Tapa Gandurna. Konjeming tias Nata Ngastina ndadosaken kanyut kang pinangka warju, kanyut ujare wong aganten, warju jaring wong akeca. Nginang durung abang ida durung manjing dasaring bantala. Kasaru gegaring jaba piyak ngarsa tangkeping wurika paseban bonamo apa to kang dadi darunane? Menapa wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng? Menapa wujuding gajah ingkang medhot saking mantilan? Kejayamung maratanipun nermati ngawangga Senopati Negari Ngastina ingkang dumarajeg tanpa larapan rumaos datan dangu pisanipun. Pramila resara peper-peper minggal teni datulaya kanca Senopati Ngastina rawuh kei dalan.
samar mamoning sukma sinukma winaya ing sepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana taralen saking liyap layaping aluya pindha pecating sumpena sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambreng kenggang awito densengan ya jagat pangestungkur wayah Bathara jagat paman Sengguni kula wonten maring adhawuh nggih kawula non dereng parana anggen kula nampi sabda tama dawuh saking paman Kumbayana teka sak menika nampi rawipun Kakang Adipati Ngawangga weh la nyuwun mangapunten menika dinten ing pasewakan menapa paduka menika kelepian saha kesupen mboten andang usahane bali praptanipun Angger Adipati Karna to nggih. Kula sampun. Sampun menapa? Kula sampun titip mandat saha dawuh dhateng kersanipun kadang kula Karata Marma, Kakang Prabu Karna. Kinen rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Sampeyan mriku nggih lucu. Nipun kados pundi? Wong wis genah wong iki teka bengi iki teka arep njejak keprak ning kene kok ya mesti isih diundangi. Menika lho. Lah dadi telat lho le teka. Lah sakmenika gandeng sampun prapta nggih. Mangga dipun dangu rawuhipun Angger Adipati Karna menika. Bapadura iki kula aturaken prayogi lenggahipun. Makna niki sinambi nampi unjukan. Nuwun mangke Kakang Adipati Karna. Rawuh wonten Praja Negari Ngastina Rajan kula ngaturaken pambagya raja sebasegan marang rami mugi kunjuk wonten ngarsa duka. Miwang suksmara kang adiluwi. Ana sasmintaning senjagat wasisaring Bathara Hong bahwana langgeng sinugi tatanawarat ya jagat pangestungkur waya Bathara jagat. Sedaya lepat matrapipun ingkang Raka Ngawangga diagung mangaksama Yayi Prabu. Krana randhet anggen kula sowan wonten ing masewakan negari Ngastina. Boten dadosaken perkawis punapi. Nyuwun pamunten. Pambagya raja tuwin pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi boten langkung salam taklim mugi katur. Sampun kula pundi dadosaken pemareming manah kula kaprayoga lenggah paduka Kakang Prabu Karna. Sampun boten kirang sekeca Yayi Prabu Jaka Pitana. Angger Adipati Karna najan kula ingkang paman Plasa Jenarang ngaturaken budya pangastawa nggih. Paman Sengkuni sampun kula tampi salam taklim kula katur paman. Nokna nggih sampun kula pundi
Oh, angger atek-atek. Angger Adipati Karna. Rawuh wonten Praja Negari Ngastina radi telat. Inggih Paman Durna. Nggih. Telat pisan melih Mang Pirsa nggih. Nggih. Inggih Paman, kula nyuwun pangapunten. Inggih. Kula aturi nyobi menawi telat sepisan malih. Kula ngaturaken kasugengan nggih. Paman Durna sampun boten kirang prayogi sawan kula wilujeng. Sembah kula katur. Kula tampi kendela sami-sami prayogaken lenggahipun. Sampun boten kirang prayogi Paman. Kakang Adipati Karna kula wonten maring adhawu. Karanten randhat anggen paduka rawuh. Tartentu paduka dereng pirsa dhateng kawontenaning pasewakan menika kala wau ngrembak perkawis menapa. Walah dalah. Ya jagat pangestu Wayah Bathara jagat. Senajan to anggen kula sowan menika randhat boten ndadosaken saha boten ateges kula dereng mangertosi kawontenaning pasewakan menika kula wau sami pirembagan perkawis menapa. Yayi. Kula sampun mangertosi, kula sampun ngawuningani. Lereke ngrembaking pasewakan menika kula wau badhe anundung dhateng pun Begawan Kesawa Sidi ingkang mapan ing Arga Kutha Runggu. Kamangka piyambakipun ngedegaken pertapan tanpa nyuwuni dipalilah saking resa dalem. Inggih menika anak Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula midhanget pangandikanipun Paman Durna kok rumaos kadodhok manah kula. Kadodhok liripun kados pundi? Cobi kula aturi mawas. Derajat kalenggan pangkat kula wonten negari Ngastina menika senopati. Sak menika dipun pestaken kemawon Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana mboten sisa dadak badhe nggayuh tumur ning Mahyu Mangkutarama. Malah kepara sak mangke ingkang raka ngawangga ingkang badhe pirembagan kula ingkang badhe anundung minggat kaliyan pun Begawan Kesawa Sidi sarana paperangan tumuju ing pertapan Kutha Runggu kula sagah pasang pager betis tetuangganing Praja Negari Ngastina sagah nundung mapanipun Begawan Kesawa Sidi wonten pertapan Kutha Runggu Yayi. Kagiat risang kapirango rinang kul kinempet gambit dosang retnaning bawana yoki tukang malang ati yoki tukang kutu gareng yoki tukang sing tias ya jagat pangestu Wayah Bathara jagat Bapa Durna kula wonten paring dawuh nggih kula naknan jebul cocok menapa ingkang dados pangandikanipun Kakang Adipati Karna kalian menapa ingkang sampun dados sabda tama dawuh pangandika paduka kula wau. Lole. Kenas waru gembal manyor-manyor duk neng dungkul alas dadi wana. Rek gambuh to nggih, gambuh cocok. Adipati Karna menika midhanget atur kula nulya sarujuk, nulya cocok tuwin mathuk. Nggih to nggih, Paman Durna nggih. Malah samangke kula nyuwun malilah. Benjang menapa ingkang raka ngawangga kabidalna kula kinten boten sisah dadak ngandhi barisaning prasata Kurawa kula piyambak sampun merantasi Kakang Adipati Karna kula wonten dawuh prayogi menawi kadherekaken para sata Kurawa ngrumaja ngintintahipun Kakang Prabu Karna ing ngawungga. Oh mekaten. Nggih. Malah kula nyuwun malilah dalem benjang menapa kabidalna sampun ngantos kedangun mindak sangsaya ndodra pakartinipun patrapipun Kesawa Sidi nggahipun mapan ing Kutha Runggu dinten menika kula suwun Paduka Bidal. Nggih, palilah dalem kula nyuwun pamit tambeng pangestu Yayi.
Arom arom Sumeplong raos sing marahipun kang putra pun Joko Witono. Paman sareng sampun wonten ingkang sagah temandang anundung dhateng pun Begawan Kesawa Sidi ingkang samangke mapan ing Kutha Runggu. Inggih kiri inggih nanging kok malah kuwatir liripun dewa matedhakaken kanugrahan menika ingkang winastan pepakem Makutha Rama menika paduka anak Prabu gi kagungan wewenang gayuh. Anakku ora gayuh ora paten. Penting mulya uripe kaya pisan kaya Dipate. Nek kaya anak Prabu Jaka Pitana ki njur arep gayuh apa meneh. Lho lah nggih, lho lah iya. Kula niku ming mringgake becik. Kula ora cocok. Lah sampean ora cocok terus arep nesu. Nesu terus arep moh maem. Ora. Sampean kaya aku karo sampean ki padha-padha tua. Oh nggih. Tua kuwi metu-metu wis nggawa. Nggawa napa? Mbah. Bapak Durna, Kula wonten dawuh. kula aturi ngamping-ngampingi tintahipun Kakang Prabu Karna. Ngestaken dawuh. Paman Sengguni, Kula wonten paring dawuh. para sata Kurawa dinten menika kabidalna ngrumaja tintahipun Kakang Adipati Karna. Non ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal wasilan nggih. Atos-atos sampun kados lare alit Kartomarma. Kula wonten paring dawuh sinuwun. Bubarna kang padha sibu ing sunedya kundur kedaton. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Kartomarma. Purna gati ning Mananggilan. Arsa Sang Nata Kundura ngedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharaken sanjaring para banjadi manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil patsaning Prabun. Kawistara saking mandra tindak nyosang Sri Naranata lamun minuwat saking katebian perbawane yayah dewa tumurun kairing widodara widodari dewa dewi Surana Surani